صلي وسلم وبارك علي وعلى آله. Kanti nyebut ing asmaning Gusti Gusti Allah ingkang Maha ingkang darbeni Gusti ning jagat raya yalam sawigung maha welas asih cetak kang ratoni dinaning agama yakti kukudingalam dunyo nyemplung boirong kembang apa sallu ala nabi Muhammad turi putri turi putri ditanduning kebon aku Cerit di penyemplung, boirong.
Bang bang wis
gagal.